pun. Langenira sang nar pati lampah hira Ginarabat Gadaya yuarakna nira
Om Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang Brajadenta sumrambahe para warga gung ing kasatriyan Glagah Tinunu. Rumaos kagiat jroning batos dene kasatriyan Glagah Tinunu sakmangke kerawan warangka Ngastina Paman Patiharya Sengguni ingkang punika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kang putra Brajadenta namung ngangklungaken jangga hanilingaken karana nenggor mentas sabda pangandika paduka Paman Patiharya Sengguni. Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing Glagah Tinunu. Dene kaping pindho pun paman mung arep nakyinake kabar kang sumebar pawarta kang warata apa bener putraku si Brajadenta bakal kawisuda dadi patih ing Pringgandani nggir. Paman lakar kaluhuran pawarta menika leres. Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgandani. Dene ratunipun nunggih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya nggih. Mboten paman. Kusik ora kok ateges pun paman iki nyampuri urusane negara liya. Nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgandani dene patihe kowe si Brajadenta. Iki kabeh mau saka panemu lan gagasane sapa nggir? Nuwun inggih. Sedaya kala awit pirembakan saking keluarga Pringgandani miwah keluarga para Pandhawa paman. Musik lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgandani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih. Dene kula taksih dipun paringi kapitayan utawi kapercayan kinen ndombani ponakan kula pun Gatotkaca. Kusik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Slendra kang rasa slendra kang jiwa Brajadenta. Ora ateges pun paman iki gawe urup-urup babar pisan ora. Ning pun paman mung ngarep matur witing klapa saklugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora cocok ya ora apa-apa, Brajadenta. Permara reh mangoswamya ngambreng. Kati karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang gonta mastrat maja lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Ngene nggir sumurupa sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging sejatine Pandhawa kuwi wong julik lho nggir. Pandhawa ki wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa.
Merga kowe Brajadenta kuwi wong jujur, kowe kuwi wong lugu, Nger. Paman Sengguni, paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa, Paman? Weh, kok ndadak takoni piye ta? Negara Pringgondani kuwi tinggalane swargi Kang Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa? Pandu siji si Gatotkaca kuwi. Rak ya ngono to? Inggih Paman. Nger. Yen manut pakem lho ki, manut pakem Pustaka Raja Purwa. Kudune sing gumanti ratu kuwi putra sing metu lanang. Dadi sasedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung kang masmu ya kuwi Arimba. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sabanjure sasedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kowe. Lah kok malah si Gatotkaca ki piye ta? Gatotkaca iki sapa? Gatotkaca kuwi mung kapernah putu. Tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wong wedok. Ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu? Ya bener, Mbak Yumu Arimbi kae Mbak Yumu ning ra anak wadon. Dadi ora wenang gumanti ratu Brajadenta. Dibungkusi mripatmu melek ning kowe kuwi diapusi. Kowe kuwi diem-yem matimu karo Pandhawa. Supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgondani, kowe iki dikeki kelungguhan, dikeki pangkat dadi patih, dikeki pangkat dadi wakil. Lah wakil iki panganan apa to? Wakil badokan apa? Ing atase sing menang dadi ratu iki kowe, ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi to, Nger? Apa kowe wedi Brajadenta? Apa kowe wedi karo Werkudara? Werkudara kae upama kewan kae iki kewan jaran. Ketoke sekti, ketoke rasa, ning bodho gampang dikendhaleni kok Brajadenta. Apa si Brajadenta wedi karo Janaka? Janaka kae digdaya ning tukmis lho, Nger. Janaka kae tukmis. Janji didepi wong ayu ngono wis bingung golek hotel Janaka kae. Apa meneh Puntadewa, Nakula lan Sadewa kuwi gur kerupuk bawang, Nger. Ora duwe daya apa-apa Brajadenta. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika nggih sampun mendhem rasa serik dumateng para Pandhawa. Utamanipun Kakang Mas Werkudara, nanging upami Brajadenta badhe mbalela. Ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telale, ibarate manuk kula sampun boten gadah suwiwi, Paman. Aja nglokro to cah bagus, aja nglokro. Purwa dadi kutane kabeh iki sing dadi bukti lan kenyataane. Sejatine sing gething keburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur kowe si Brajadenta. Para Kurawa sing sago mbiyantu anak Mas Brajadenta. Menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela Brajadenta badhe kudeta wonten Pringgondani. Lho piye to? Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki apa tau mbujuki to, Nger? Sengkuni iki apa tau goroh? Sengkuni iki ora tau ngapusi, tur maneh aku ki wis tuwa cah bagus. Aku ki wis menep sing tak goleki apa to, Nger? Hagyat risangkat rangu rinanggul kinempit kempit doh sangarak tenaning bawana iwa situ kang welang hati iwa situ kang ana sing tias ya situ kang kudu garing
Paman Sengguni piye nggih? Kagigah raos sing batin kula. Mbok menawi urip kula menika namung dipun akali kalian para Pandhawa. Syukur nggih, syukur. Dene wis kebukak sing dadi atimu. Tata gelar pun paman sing ngelingke kowe, nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragane Sengguni kanggo ngelingke anak Mas Brajadenta. Saiki karepmu piye, Ngger? Kula aturi nyekseni paman. Sak menika kula badhe mbalela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Lah yen Pandhawa karo Gatotkaca nggondheli kelungguhan Pringgondani, sungsang bawana balik Pringgondani. Pandhawa sak Gatotkaca badhe kula pejahi paman. Alah bagus, Nger. Bagus. Gagah tenan. Lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kata samyana arako wonten dirada mekta pedhot ing mantilan sawenehan arako Alagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kedadak praptanira Raden Kalabendana rewepeh gawe cingak kang sami mulat yaksa guru rupa risa deng nalendra risa deng nalendra yaksa alaku kang malwalya ingkang Pasang kaliman tabik sinabeta iki ilo duni dumawaing tawang tuwang. Aja kaget aku adimu Kalabendana sing teka ya Kang.
Padha becik sak tekamu he Kala Bendana. Iya, Kang. Tekaku mangke rahayune skala. Wah, kaget aku, Kang. Bareng tekan kene kok enek patih minulyaning jagat. Utusaning pangeran manggalaning para gentho-gentho, para jancuk-jancuk, rombongane para dungu-dungu. Iblis Sengkuni kok wis tekan kene arep ngopo lho, Kang? Lah lancang bocah iki. Ngelokne wong sak penake dhewe. Sabar. Adiku Kala Bendana. Piye? Ora perlu takon swasana glagah tinunu. Ingkang bagus sakwise jenak anggon mlungguh ana parigawe apa? Sira sowan ngadhep marang pun Kakang Kala Bendana. Ngene yo, Kang. Sowanku mrene sepisan tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing ana glagah tinunu. Kaping pindho aku dikongkon Mbak Yu Arimbi. Kowe Kakang sak sedulur braja kabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani. Ayo padha ngestreni anggone Gatotkaca bakal disuda dadi ratu ing Pringgondani yo, Kang. Kala Bendana. Piye, Kang? Ora usah dadak diparani, aku wis ngerti karo kewajibanku. Mula kowe dhisik ana laku mengko genti aku sing sumusul marang kadang para siadi bareng kelawan patih sing ngene iki. Kusik. Kowe ngucap saguh ning kok tak sawang polatanmu kaya suntrut lan basamu kok kaya ngoko to, Kang. Aku ora ngusuh, aku ora ngoko. Pancen wis dadi watake Brajadenta ya kaya mangkene iki. Aja nduga kira sing werna-werna Kala Bendana. Aku ora nduga sing kira-kira kok, Kang. Nek nyuwun sewu, tekaku mrene karo Patih Sengkuni iki mau jujur curiga rasane ngatiku kok, Kang. Wanti-wanti welenge Mbak Yu Arimbi sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi. Gatotkaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngraketke seduluran utawa silaturahmi. Aja kanthi medhot seduluran mergo medhot seduluran kuwi bakal kedosan lho, Kang. Sengkuni mrene iki ra penak rasaku kok, Kang. Ngelingi lakon sing wis-wis, angger ana Sengkuni mesti kesruh. Sengkuni iki senengane ya mung nglincipi cara ngapapak, ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe ontran-ontran. Sumber penyakit kok arep kojak bareng ning Pringgondani iki ora padha arep bunuh diri to, Kang. Kowe aja duwe pikiran sing elek karo Patih Sengkuni. Ora duwe pikiran sing elek piye. Gelandangan politik kaya Sengkuni kaya arep apal watake. Mula kudu eling lho, Kang. Upama kon amor, aku kon kumpul karo golongane Sengkuni, satu kata, Kang. Sorry ye, ngono. Sorry ye, Kang. Ora sudi aku. Mula aku bakal takon pisan. Kowe jujur karo aku, kok Sengkuni iso tekan kene sarombongan karep ngopo, Kang? Kala Bendana. Piye? Tuk Semering Daredah ki mung Mbak Yu Arimbi kae. Sak lengsere Kakang Arimba dadi ratu kenang apa kok sing gumanti keprabon si Gatotkaca. Dudu kadang braja liyane. Kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka. Mbak Yu Arimbi kuwi malak. Kurang penak piye Kakang Werkudara? Kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi? Gene yo, wong tuwek-tuwek ora nguman-nguman adine. Bandane wong tuwa dikukuhi dhewe. Lah iki masalahe kecekel, Kang. Kakang Brajadenta, kowe kudu eling lho, Kang. Nalika Kakang Brajadenta nglumpuk mbiyen nyekseni si Gatotkaca dipilih dadi ratu, wis dirembuk lan kabeh padha sarujuk, kabeh padha setuju yen ratune si Gatotkaca. Ya ora? Iki wis ana musyawarah babar mufakat lho, Kang. Aku tak melu muni sithik ae le, Kala Bendana. Kowe arep muni apa, Suman? Kakangmu ora trima kuwi wis pas lan sak embere.
Sebabe Gatotkaca kuwi isih bocah wingi sore ora duweni pengalaman kok tranyuk arep dadi ratu. Gek arep digawa ning endi kuwi negarane kuwi lho. Wah, lah pati delogok pati siji iki. Lek Suban. Aku tak kandha ya Lek Suban. Ana unen-unen cara Jawa ngendikake, golek ilmu kuwi aja sok nyawang sing muni sapa, ning rungokno omongane kuwi apa. Lho ngono. Pinter njala langit, pinter ngikal jagat. Anggere leh muni ki asal jeplak, gaweane ora kecandak. Wah, ora nek paedahe lho ni. Ning nyatane Gatotkaca kuwi ora duwe tata krama, Gatotkaca kuwi ora duwe etika, Gatotkaca kuwi ora duwe adab. Oh, lah cangkemmu dhewe sing ora beradab kok ni. Lek Suban. Gatotkaca dipilih dadi ratu wis nganggo tata krama, wis nganggo adab. Dheweke dadi ratu ki ora saka pekarepe dhewe, ning wong sak Pringgondani wis padha sayek-sayek praya ngibarke genderane Gatotkaca. Lho kuwi. Hah? Kalebu kakekku Brajadenta ki sekawit ya setuju, ha? Ning gandeng bareng anek jancuk sengkuni rene. Nyebar fitnah, nyebar duit, golek dukungan. Terus kowe gunake 1000 cara sing penting kowe keturutan niatmu. Lah janjane aku nyuwun 1000 aku arep takon, jane sing ora duwe etika ki pulunanku Gatotkaca apa kowe ni? Lah nek aku kon milih dapuranmu, wah tak baleni. Sorry ye. Dukung kok wong kalah. Dukung iki sing menang gitu. Wes aku ora niat warna-warna, aku ora niat neka-neka. Niatku mung golek kamulyan kakangmu, goleke kamulyan sedulurmu. Kuwi kena ning nyuwun 1000. Aku ki apal karo kowe kok ni. Golek mulya monggo ning nyuwun 1000 aja golek wirang ni. Wose kowe ora iso ngracuni aku. Kowe nganggo cara apa wae tetep ora iso ngracuni kala Bendana. Masih aku ki wong bodho nek aku ki tulus lan aku jujur, ngerti ora? Ya mung Gatotkaca sing iso bakal neruske apa sing dadi perjuangane sing tuwek yang Pringgondani. Kudu ngono kuwi. Kowe ora bakal iso ngracuni aku kok ne. Kowe ora bakal iso mengaruhi aku. Aku ki wonge Gatotkaca kok. Wis Kang, wose kudu eling lho Kang. Kudu eling. Senggune iki mung kebak racun, sing apik ki mung teorine tok, sing apik ki lambene kebak oli. Ning nek kon kerja alah ora bakal iso kebuat. Mula yo eling Kang, ora usah gugu kandhane sapa-sapa gek ndang budal Pringgondani bareng sang aku ku yo Kang, ora sudi ora sutah. Dina iki aku wis makar marang Pringgondani. Oh, lah wis keracunan tenan kowe Kang. Milik gendong lali kowe diapusi sengkuni ning ora krasa. Ya to ya. Aku mesteke yen saiki wis ana gedhek antuk ing antarane Kakang Brajadanta lan Sengkuni. Ora apa-apa Kang, ora apa-apa. Ning aku sih percaya. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal balikke, sing gawe bakal nganggo. Sapa cidra wahyune sirna. Wis ngono bae aturku Kang. Mangkat karepmu ora ya karepmu wabil taufik bali dawe mari dok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggat aku Kang. Arep tak kei jabatan wek nguman-nguman Sengkuni ora sida, Anak Mas Brajadanta dawuh paman, syukur ngger kukuh bati atimu kaya tugu aja ketitik ora kengguh dening ucape si Kala Bendana. Sampun golong gilik manah kula Raden Patih. Bagus ngger bagus. Kula lan Wadyabala Kurawa mboten purun keri kok ngger. Kala Bendana ingkang sowan mriki wau ndak anggap kaya klilip mungguing cangklaan. Mula prayoga Kurawa kang sagu nyingkirke nggir, kula namung rumaja Raden Patih. Ndarengi lintang alian tak puja lan tak puji muga-muga anak Mas Ndara Brajadanta bisa nglenggahi keprabanegara Pringgondani supaya bisa luwih kuncara sing dadi asmamu kulo.
diatur tur miturut hanut semarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rena repan mring pro abdi Patih Bajra Sengara kula wonten dawuh siniwin kirap nopadya bala nglagah tinunu kerek gendera barbang bareng-bareng tuwandang garit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadai getih tumuju marang Pringgondani yen Gatut Kaca tepuguh dadi ratu Pringgondani dadekke Karang Abang non darat sing kok budal dene iki Braja Sengara
Oi. Oi. Budal wadya pringgondani. Oh, ah. Oh. Oh, ah. Oh, ah, ơi. Ah, wah ayah. Ah, ah. Wah ayah. Ah, ah. Ơi. Ah, wah ayah. Ah, wah. Ah, ah. Ơi. Ah, ah. Ơi. Ah, ah. Wah ayah. Ah. Oh, ah. Oh.
Tepuk tangan yang meriah untuk Nganjuk pada malam hari ini. Oh iya. Luar biasa, luar biasa. Iya, hebat, Duk. Iya, wajuan. Leren sawetara ya, Nok. Nggih, ya. Angka sepisan ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur kunjuk Kang Gusti Kang Murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarake nikmat, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman ngono. Saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing alun-alun Nganjuk iki, Nduk. Oh, ngono. Nggih. Nggih, yo heeh. Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh, ngono. Iya. 1087. Heeh. Kuwi ana maknane, kuwi ana artine, Nduk. Oh, ngono. Ana maknane. Ana maknane apa? 1087. Heeh. Angkane 1 0 8 7, 1 tambah 0 tetep 1. Ya. 1 tambah 8 9. Ya. 9 tambah 7 16. Ya. 16 iki angkane 1 karo 6 yen dijumplah 7. Maknane 7, muga-muga Kabupaten Nganjuk ke depan entuk pitulungane Gusti. Wow. Satemang Nganjuk menjadi barometer dan tolok ukur kabupaten-kabupaten lainnya. Wah iya, amin amin ya robbal alamin. Cangkeme wong ditanggap panggah iso, Nduk. Oh iya. Iya, ngarepne panggah iso. Oh ngono. Ki uga wis rawuh. Mau sambutan ora kepareng rawuh, iki wis kepareng rawuh. Sapa? Bapak PJ Bupati Nganjuk, asmane Bapak Sri Handoko. Oh, Bapak Sri Handoko. Sri kuwi rejeki. Handoko, Han. Ayo artekno neh. Handoko, Han kuwi handal dalam mengemban tugas dan amanah. Oh. Dono driyah, dono rasa nyenengke wong akeh, ora keri ketitik gelem membaur bersama masyarakat. Bengi iki mirsani wayangan. Wah, iya. Aja to nobar wayangan. Wingi ya ngenekne nobar timnas ketoke. Nadyan kalah. Iya. Iya, Oh ya, terakhir kondisi masyarakat selalu diperhatikan. Buktine wayangan bengi iki wiwit saka panggung, terop, sound system, dalang dan pengerawit kabeh asli wong Nganjuk, bangga menjadi masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wah, iya maaf. Artine Pak Sri Handoko. Aku tahu lho, Nduk. Tahu piye? Aku tahu pentas ning Blitar. Oh, sing teko ya pejabat-pejabat ngene iki. Aku ngartekne salah satu nama pejabat. Piye pejabate nangis munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Iya. Duit neh. Kok duit dremis ae Mas. Sing baku ngucapke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak kunjuk Bapak PJ Bupati lumebere marang para punggawaning praja, buhan, ya Bu Kepala Dinas, pejabat-pejabat Nganjuk yang berkompeten pada bidangnya dan seluruh panitia sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji kang wis ikut andil mensukseskan lumadining adicara wayangan bengi iki. Wah iya, inggih yo nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ning Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendok kang nalika semono perang ya to karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak.
Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebeg ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Awale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Dadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Iya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apa nek sing ngedusi dalang no bae. Ora wi guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh, ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya. Iya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit, Nduk, kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane ya bawera. Iya ya Mak, disumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang katulung marang
mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang waktu kanggo brasta bongkar lan nafsu. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya, jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pencinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan, iki kepara mau lagi rawuh, ora ketang sepatah dua patah kata, tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Tuduk. Monggo. Son Mas. Monggo Pak. Matur suwun waktunipun Mas Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk yang masih hadir hingga malam hari ini. Yang kami hormati seluruh OPD dan yang saya hormati Pak Dalang, Mas Dalang kami menyebutnya, Mas Akbar Alamsyah, matur suwun. Syahalam Pak. Oh Syahalam, Nggih. mohon maaf. Nggih, betul napa-napa Pak. Kayaknya saya grogi ya. Waduh. Satu hal Iya. bahwa mohon maaf kami tadi ada acara di Banyuwangi berkaitan dengan acara Pak Presiden tentang tanah Kabupaten Nganjuk yang kita ada redistribusi di 9 kecamatan di 15 desa. Moga-moga ini juga menjadi hal yang baik untuk merayakan HUT Kabupaten Nganjuk yang ke-1087 ini. Nganjuk dapat yang dulunya susah untuk mendapatkan hak atas tanah karena wilayah hutan, hari ini kita sudah mendapatkan. Semoga dalam waktu dekat ini menjadi sertifikat, menjadi hadiah Bapak Ibu sekalian dan menjadi hadiah bagi Kabupaten Nganjuk. Dan berikutnya bahwa untuk memperingati hari ulang tahun Kabupaten Nganjuk yang ke-1087 ini, kita mengambil tema Nganjuk bangkit berkah dan barokah. Kiranya momentum Dalang malam hari ini menyampaikan apa yang menjadi nilai-nilai pesan moralnya bisa kita tangkap dengan baik. Saya sedikit melihat tadi bahwa sesuatu langkah dalam memimpin suatu daerah kiranya adalah orang-orang yang benar-benar terpilih, yang memiliki nilai-nilai yang patut untuk kita teladani.
Mungkin saya tidak banyak atau berpanjang lebar karena sudah lengkap, dan saya mohon maaf kalau saya tadi terlambat, dan yang paling penting saya sampaikan matur suwun rawuhipun, matur suwun mas semangatipun, dan mugi-mugi